Selamat sore guys, salam semangat. Sore ini kita jumpa lagi dengan Abdi Sama Channel. Sore ini kita berada dalam kegiatan rembuk dan lesungan Samin dalam rangka peringatan perjuangan 118 Mbah Samin Surastingko di Pendopo Pengayoman, Dukuh Pelosok Diren, Desa Kediren, Kecamatan Randu Blatung. Oke, gitu kita langsung menuju ke lokasi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk kegiatan ini, dan saya doakan semoga selalu dimudahkan dalam segala urusan, dilancarkan rezekinya, dan puasanya lancar. Terima kasih. Ayah repot ayah. Ditutur Mbah Samin Surastingko. Monggo adik-adik. Bejo masak ya. Kewarasan. Sabar ya. Nggih, menika dandang gula, dulur-dulur. Menika dandang gula nggambarke kawetenan Pendopo Pengayoman. Bilih teng dhuwur niki wonten Pancasila kang kapasang iki dadi tenger lan uga pralambang dasar lima kang yektine. Anane 9 alu, lah teng mriki wonten 9 alu kapasang sak ngisore Pancasila ngelingke prasepuh kawuri. Jadi wonten penelitiane napa tulisane Jasper niku wonten 9 orang sing ketangkep bareng-bareng Mbah Samin. Tapi ketika sak temene mboten namung 9, kathah sanget. Mboten namung wilayah Blora, bahkan wonten Jepara, wonten wilayah Bojonegoro, mulai sedaya Boko siji sakmune Pendopo Pengayoman menika ngadeg sami ketemu kalaras sedaya. Jadi kenapa niki alur sing kudu dadi tandha? Amargi ngeten, memang kathah sangat masalah-masalah sing berkaitan Mbah Samin sing sering dadi pitakonane dulu-dulu. Nek ora sering dirembuk diwujudno dadi wujud sing iso dadi tetitan, niki akhirnya siji mboko siji boten saged dititani lan ora dieling-eling, akhirnya ilang. Nggih ta mboten? Jadi
sedaya niki wonten tegesipun. Pari lesung kang ana. Nah niki lesung parine nembe niku wonten dadya lambangipun cukupe pangan lan boga kang tansah kaajab pradulur sami cukup butuh padinan. Jadi ngeten genepe lakon niku nggih kudu dijejekno karo cukupe sandang pangan. Nggih ta mboten? Walaupun babahe awake dhewe niku ngandani aja do regemen pacul, tapi apapun jejeke sandang pangan menika nggih napa dadi pendukung utama kanggo ngrengkuh napa guyupe lakone dulur-dulur sikep sedaya. Milanipun ketika sampun cukup sandang pangane ya aja lali do sami sapa sinapa cocokan timbang gunem lakone Mbah Sameng. Nggih, monggo dilanjut. Ngandakno dulur songo sing bareng-bareng Mbah Sameng sing disimbulno alus songo niki dados Mbah Sameng Surasendika, Mbah Sarijan, Mbah Kartagala, Mbah Rana Dikrama, Mbah Sorejo, Mbah Sarjani, Mbah Sarpan, Saruta Wikrama kalih Mbah Tokrama. Nalika niki napa ngadeg kula sengaja nglarah anak putune mbah-mbah menika dan kula undang teng mriki. Dan niku sing faktane dereng nate mungkin para peneliti menika sampai menggali wong songo ki ning ndi kabeh. Arang kuwi teko ngendi kabeh, perjuangane kaya apa. Dados ketika kula ndolani mergi niku putu nggih tesih ngertosi mbah-mbah proses penangkapan niku ceritane pripun. Jadi sedaya ngakoni nah papan panggonan menika wong songo niku sering dolan mriki. Jadi sakniki niku wonten sing tasih plosok numpak mobil wae isih kangelan. Apa meneh zaman era Mbah Sameng. Jadi keluargane dikandani nek dadi mbahku ki ya do lunga ning Ploso mrono ketemu Mbah Sameng lah. Jadi 9 orang sing ditangkap niku sak temene mboten mung sedulur sikep serasan.
Tapi niki dulur-dulur di luar sikep ugi sing duwe tinemu padha bareng-bareng sepakat ora bayar pajak, mergo pajak menika kanggo wong Eropa mboten kanggo dulure awake dhewe. Dadi niku sing penting dadi catetan badhe kados pundi, mergo pengakuan sikap niki bonggole niku ya Mbah Samin mriki panggonane raos kula perlu diuri-uri. Ngoten nggih. Monggo lanjut. Nggih, babakan napa pitutur angger-angger dasar limo. Kula merasa penting niki kedah dicatet. Mergi perkembangan napa nggih? Zaman perkembangan kahanan. Mulai ana kathah sing dadi ora dititeni. Mergi napa? Bocah cilik-cilik sakniki niku ndelok HP, ana TikTok, ana snap video, tetembungan bab ora jengkit lain itu mboten nonton. Nggih ta mboten? Jadi awake dhewe kudu niki sering dirembug. Gegarane wong urip puniki tumrap Ki Samin Surasendika miyang kabeh prosedure. Dasar 5 kang tuhu aja nglakoni jengkis rai. Panas ten dawen ora kemeren nggih ampun. Nah niku kan kadang dulur sing nunggal tata cara diri niku kadang antara jengki, serai, panas ten, dawen, kemeren. Tapi ana sing jengki, serai, dawen, panas ten. Beda sithik ae iso dadi nganu utuh-utuhan. Nggih ta mboten? Maka pentingnya dititeni dicatet niku kanggone kula penting sangat. Upama kaceo sithik ning pancere niku paling ora kadoan. Mergi mulai onten nuwun sewu niki kula sampaikan onten panggenan-panggenan damel kumpul pinangka kerukunan mungkin bab sandang penganggo niki kadang podo tapi pengakuannya niku sok beda-beda. Lah beda-beda ini mboten salah, wong anjene duwe tata cara diri dhewe, tapi kerukunan menika sak temene kan mboten napa, mboten bedakno bedane sandang penganggo, bedane pakulinan. Monggo Mas. Jadi bedane pakulinan niku ora ndadekno awake dhewe dadi beda sekar. Monggo Mbak Titik niki turune Pak Pramudia Anantatur saking Jakarta. Nganu, kula aturi Mbah, kula aturi merapat mriki digono di Kangkilan. Rada geser mriki. Monggo. Assalamualaikum nabi aku. Hah?
Ngoten nggih. Tasih ada tinggi kendel. erosi kang akibatnya. Ingatlah bahaya yang mengancam. Yang pertama yang akan langsung dirasakan adalah erosi, tanah longsor. Itulah bahaya dari menebang hutan. Maharani banjir sakiwa tengene, akhirnya nanti adalah banjir yang dirasakan oleh semua penduduk yang ada di sekitar pohon-pohon atau hutan-hutan yang ditebang. Mula becik ditanduri kang tetelo muragam, maka yang lebih baik dilakukan adalah tanamilah yang nantinya akan mencukupkan kebutuhan manusia. Kang tetelo muragam bener tuh diatur, ditata rintik-rintik, benar, baik, ditata yang baik, ditanam yang baik. Kang asile mreh rahajane negari. Yang hasilnya nanti adalah untuk kemakmuran negara. Negara dari mana? Dari masyarakat kecil, dari penduduk desa yang sudah merasakan makmur baik. Nanti muarannya adalah seluruh negeri ini akan merasakan kemakmuran yang sama bila mau melakukan langkah atau tindakan yang sama. Jangan menebang pohon, jangan menebang hutan, tetapi menanamlah untuk bisa memanen hasil tanaman. Kurang lebih itu Bu Titik, mau dilanjut dengan Mas Gun, matur nuwun.
Kaitane lumbung desa kalih ya kaitane guyub rukune dulur-dulur pedesaan sing memang nggambarke tentang tetanen sing napa gemah rejo, pentingnya duwe lumbung, pentingnya cukup sandang bugo. Menika penggambaran napa tembang lesung jemblung sing lebih ditindakake. Mungkin napa sing ditembangke dulur-dulur dari mulai pangkur, tapi iki mau isi apa cukup. Tapi kula nyuwun setunggal nggih. Mergi Mbak Titik wau urung roh oleh nembang pangkur, minimal satu pangkur baleni sing ana. Mungkin tentang napa? Tentang pendopo pengayoman ditembangke bareng-bareng sepidak. Ngoten nggih niki kesempatan Mbak Titik merungi dulur-dulur boten sekedar nabuh lesung, tapi tembang-tembang niki sinten malih nek ora wong-wong anak putune wong Jawa sedulur sikep sami ngeleluri. Mergo nek wah iki nganu butuh penerjemah iki. Monggo. Nggih, mateni mari sedulur belajar bersama mengenai arti hidup sejati. Hidup yang menghidupi sesama makhluk hidup. Sebagai sedulur saling tolong menolong, menyayangi kepada sesama dan kedamaian hidup. Terus niku tembang pangkur maknane kados mekaten. Nggih. Matur nuwun adik-adik Wiji. Wah, ya, apa yang sudah dilakukan pada sedulur-sedulur Sami itu tidak beda dengan ayah saya. Ajaran-ajarannya pun diterapkan kepada anak-anak. Pram itu, Pak Pram itu sekolahnya rendah, tapi Pak Pram itu belajar sendiri, belajar dari pengalaman sampai dia dikenal di seluruh dunia dan ajaran-ajarannya juga diterima. Jadi jangan berkecil hati kalau tidak sekolah. Pram itu sekolah bukan dari sekolah tapi pengalaman sendiri. Kemudian Pak Pram itu di rumahnya itu tanahnya enggak, itu satu hektar lebih ya.
itu Pramiko selalu berkata yang tidak produktif, tanaman yang tidak produktif sebaiknya dibuang saja. Ditanami buah-buahan atau umbi-umbian, sama seperti ada kami juga, semua sama. Jadi saya tidak menutup kemungkinan kalau saya merasa kalau kami itu juga samin juga. Ya semoga persaudaraan ini akan semakin erat. Ya itu aja. Nggih. Jadi genengan mulai tadi malam memang untuk mewujudkan tempat ini, karena satu-satunya tempat yang pernah ditinggali Mbah Samen. Bahkan Mbah Samen menjadi simbol perjuangan, mungkin waktu itu dengan cara berbeda, bagaimana untuk memerdekakan Indonesia ini. Mungkin sebelum Mbah Samen juga banyak pahlawan-pahlawan yang gugur mendahului kita seperti Pangeran Diponegoro dan yang lain, dan Mbah punya cara tersendiri karena bagi Mbah semua orang adalah sedulur. Jangan dibedakan, beda tempat tinggal, beda kulit, beda keyakinan, bahwa semua orang itu saudaranya kalau mau didaku sedulur. Karena apa? Asal usul orang ini kan sama, dari wiji proses wiji dumadi nika ya sama, yang nanti juga pranatane meninggal, pranatane pati juga seluruh dunia juga sama. Maka yang dibedakan adalah tindakan keserakahan. Nah, maka pesan untuk anak cucu punya kepekaan terhadap kejadian-kejadian ketidakadilan, jangan mendiamkan. Ini bagian dari bagaimana anak cucu Mbah Samen bisa meneruskan bagaimana hidup itu berguna untuk orang lain. Tapi ya tadi yang disampaikan jangan berkecil hati. Banyak sedulur yang mungkin sampai kami nyatakan Mbak Titi bahwa mungkin Pak Pram juga Samen juga. Jadi jangan berkutat berpijak sempit. Ini memang persoalan, ada yang sekolah, ada yang tidak. Itu semoga tidak menjadi bagian ini sekat. Tapi karena sekolah ini kan bagian dari memang belajar sinau. Nah, sinau itu bisa dari mana saja, tapi substansi pesan Mbah ini yang memang perlu dieksekusikan. Lah kenalan kula dipun kenalke diparingi asma utawi jeneng Mas Kat saking Dusun Kalioso wilayah Derek Kudus. Mriki kula nggih matur nuwun sanget dumateng sedulur-sedulur kula kabeh sing sampun nempal wonten ing kula mriki. Kula sangat seneng. Menapa kok saged sangat seneng menika jumbuh menapa ingkang dipun terangaken, ingkang dipun aturaken sederek kula gun sedaya wau panci niku leres-leres menapa ingkang dipun lakoni Mbah Suro Sendika ingkang kados ngoten. Pramila monggo kula nderek pesen sederek-sederek kula sebagai generasi penerus nikulah perlu diuri-uri utawi perlu dipun lanjutaken. Dadi niku jumbuh kegayuane leluhur kula lan panjenengan sedaya nggih menika asalipun Mbah Suro Sendika Samen menika. Nggih panjenengan udanane anak putu kabeh bisa hari nyambung akang putu. Nggih niku gadang-gadangane Mbah Suro Sendika kados ngoten. Pramila niki sing perlu diperhatike utawi perlu diteliti. Monggo lah lelakonipun Mbah Suro Sendika pancen niku ngangge ajaran rasa. Sedaya wau dah ngangge rasa, ampun ngangge pemikiran.
utawi ngangge akal. Pramila kula pesen sedaya sedherek-sedherek kula sing isih nom-nom niku lah dipun uri-uri, dipun terusake. Niku kangge nggayuh kali. Ngayu-ayune bawana wong urip nggih panggih kados ngoten niku. Nggih, kadose kula cekapi semonten, kula pilihanken atur kula ingkang boten pas kula nyuwun pangapunten dumateng sedherek-sedherek kula sing rumasos ngakoni wong samin utawi sing sebagai generasi penerus. Matur nuwun. Ingkang menapa menika ingkang kula alami mawon. Ingkang kula alami nggih dilakoni kula niku istilahe ngajak. Niki ngeten Mas Gun. Kula teng griya niku ndamel gor ngoten to. Ndamel gor kula tulisi mari kita mandiri. Nggih, mari kita mandiri. Nambani Ibu Pertiwi lewat POC. Lah menika pripun? Kinten-kinten cocok napa boten? Nek boten cocok kula nyuwun saene dipun. Lah niki kula pun mulai galang. POC itu nopo enggak? Oleh POC itu mana lho? Logo. Nggih. POC niku saking pupuk organik cair. Niku sing terbuat dari sampah-sampah. Lah niku kula pun mulai. Lah niku kula ngajak sedulur-dulur kula latih. Pokoke sing diyakini napa nggih niku dadi rabuke wong, rabuke tanduran. Kula pun mulai niki. Lah niku pun kakak. Pokoke kula bergerak dalam nggih niku wau. Karepe kula nambani ibu bumi, ibu bumi niku sambating menarwa. Jadi kula tulis kersane napa? Kersane gampang ditiru. Nggih. Ngoten kula jawab. Kula kinten nggih ngaten rumiyin